Tak nggih mas kawin seperangkat gamelan komplit ngono lho. Oh, lek dalangi ngoten niku ya, Pak, ya. Iya no, iya. Oh. Lek bojone seniwati lho, lek seni ora seniwati ya angel diarah ning Oh iya, gamelan. Saya tak golek dalang aku, Pak. Ah, iya, amin, amin, amin. Wis pokoke ora perlu kesusu awakmu lho, sing ngenteni akeh sing ngantri. Lah Pak Lurahe pundi to, Bu, kok ditegakne jenengan minggah piyambak niku? Nggih. Monggo dawuh riyin menapa sebabipun jenengan paring wujudipun tali asih dumateng waranggana utawi sinden. Nggih. Matur suwun ingkang kathah damel Ibu Sukesi sampun wau sampun mujudaken saged krebab kali Mbak Niken sampun kitir sumilir sebab panyuwunipun Pak Lurah. Nggih. Nggih, Bu Lurah, biasanipun menawi Bu Kesi jenengan dawuh ngrebab lek teng Ponorogo langsung disawer sak juta Bu Lurah. Mboten-mboten sing penting taun ngarep wayangan melih mawon pun matur nuwun. Niki lho Pak Dalang. Niki kula diparingi buket. Niki mboten sembarang buket lho. Isinya ada merah-merah. Jenenge apa to? Butek apa? Buket, buket, buket. Buket, buket, buket. Lah, menika tondo tresno saking Bu Lurah kagem kula lan Waranggono. Mugi-mugi Bu Lurah sak keluarga tansah pinaringan kegiatan lahir batin, Bu. Amin. Momong warga masyarakat wonten mriki nggih, Bu Lurah. Matur nuwun ya Allah, sami-sami. Bejone Pak Lurah degane kambil ijo. Bejane sing duwe bojo Pak Lurah. Nggih. Cuantik kaya ngene kok, ya ampun. Nggih. Sampun niki, Bu. Sampun nggih. Matur suwun. Mboten lho, Bu, Pak Lurah teng pundi niki, Pak? Dateng. Teng warung. Masalah malah ngopi kayak nggih. Pokoknya intinipun selamat sukses kagem panjenengan, Pak Lurah. Semoga amanah dan juga mendapatkan berkah. Seluruh warga masyarakat yang wonten Panjen mriki mugi-mugi hayu rahayu, putra putrinipun soleh lan solehah. Amin. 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 Nggih. Terima kasih. Nggih, sami-sami. Matur sembah nuwun, Bu, sehat selalu panjang yuswanipun. Nggih. Rezekine tambah kathah. Amin. Amin. Tepuk tangan untuk Bu Lurah Panjen, luar biasa tresno karo budaya. Nggih. Alhamdulillah, Pak. Ambune lho, Pak. Piye ambune? Ambune duit. Ah iya ta, ngono kuwi. Tondo tresno. Alhamdulillah, Pak, kula benjing kan tasik bablas-bablas. Siap, piye? Benjing-enjing jam 7 kan teng Semarang. 7 pagi. Siap. Terus bablas malih teng Jakarta, terus teng Batang, teng pundi, teng pundi, teng pundi. Niki sangune, Pak. Kok iso? Lah kula mboten anu digawakne sangu kali mamah wau. Sangu sing berupa materi dhuwit ngono to? Heeh. Ora digawani. Mboten. Ora apa-apa angger digawani ATM aman. ATM di. Ora ngerti ATM to sampeyan ya? Ndak ngerti aku ki. Aduh, mesake. Lah piye, apa njaluk tambah Bu Lurah? Ora sampean wis tetep sampean wis ya seniman iki kaya bapak iki lho. Seorang dalang aku ora tau nyekel dhuwit mboten nate. Apa-apa mesti Bu Kesi. Alah tenanan. Berarti ngoten niku jenengan sukane Bu Kesi sedaya. Nggih, dadi bruk methuthuk teng Bu Kesi, sing ngebrukne aku sing methuthuk Bu Kesi kae ngono lho. Piye to, Pak, maksudnya? Bruk methuthuk, aku entuk Methuthuk dhuwit. apa? Methutuke kaya gunung ngono lho. Heeh. Dadi aku karo Pak Lurah diparingi dhuwit ta mau. Terus akhire tak tampa, tak brukne, akhire methuthuk ngene Bu Kesi ngono lho. Oh, berarti tabungane teng ngene Bu Kesi. Wow. Nadyan sampean ora nyekel dhuwit, ning semua kebutuhan sampean sudah di-cover oleh mamah jenengan. Sudah. Oh, Makane kula nggih ngoten to, bruk teng ngene mamah sedaya. Apik kuwi. Sampean tulang punggung keluarga yang bisa dadi lantaran saka Gusti Allah nguripi keluargane jenengan kabeh. Wah, pahalane top kuwi. Amin, Pak, mugi-mugi nggih kula langgeng awet teng ngene dunia seni, Pak. Amin. Lah nek dunia ndilik ra seni. Nih? Karena dunia kan dunia entertainment itu kan pasti ada pasang surutnya. Oh betul. Tapi aku tuh bertahan supaya tidak surut. Carane piye kan? Tidak sombong. Tidak sombong. Oh iya. Ada lagi? Selalu mentaati perintah orang tua. Ah iya. Mergo ning donya ki ora ana donga sing paling ampuh kejaba dongane mbokmu. Nggih. Mula bejo kemayangan sampean urip sik ditunggoni karo mbokmu iki bejo. Nggih, Pak. Leres, Pak. Heeh. Semari kesel pisan. Sampun. Wah iya, saiki nembang neh. Coba kaya apa? Pilih neh, Nduk. Ayo, bar iki tak apa kuwi jenenge tak selani siji sampean bisa istirahat terus terakhir langsung digietke ngono. Oke. Lestari lamunan Pujaningsih. Aku jane sir nyanyi Pujaningsih, Pak. Pengen. Tapi nadane kemethiten kok gorokanku cepot. Oh, iso didukne. Aman, aman. Koordinasi karo kanca-kanca iso didukne. Iso didukne. Oh iya. Pujaningsih wae nek. Disapa sing ngendang kayak Mas Noval kayak ben saya semangat Mas Noval semangat ya. Nanangi nganu lho Pak, wis keblet duet karo aku lho asine. Oh ngono. Lah sampean kersa piye? Ya sik bar Pujaningsih wae. Oke, siap. Apa engko keri-kerian pas wis dikukuti ngono kae Nanang nggih ndang diceluk ngono kae. Wis sia-sia lek ngono kuwi jenenge. Nggih. Nggih. Yo coba diaturake. Pujaningsih oleh Niken Salindri. Yo, kolaborasi Madangkara dan Mayangkara. Oke. Bisa istirahat dulu. Yeay. Engko singkat. Saiki ganti sapa? Hah? Ki bocah sing saka daerah iki lagi ngebum nggen jaranane. Sapa? Kediri karo Tulungagung ya kuwi Birgita karo Mbak Winong Nawangsih. Wah. Disuwun berdiri. Yo men jumeneng cublak-cublak suweng. Dados, yuk. karo iki ra entuk nesu lho ya. Napa, Pak? Ora tau Kulino. dirusui to kowe. Mboten, Pak, tapi kula kulino nesu kalih Winong, Pak. Sebabe Sebabnya dhek ngeyel, Pak, karo aku, Pak. Ngeyel campur ndablek. Iya, Pak, betul iki. Mboten. Kula iki manut lho, Pak. Manut piye? Manut, kula lek dikandani manut. Kula Ah. diarahne penak. Ya toh, Mbak? Ora? Ning kaya Winong iki tipe wanita yang tidak mudah marah kaya Winong iki. Ning ya kuwi nggugu karepe dhewe. Nah, alhamdulillah. Nggih. Ngeten iki malah sehat toh, Pak? Kok sia sehat? Mboten pikirane mboten abot. Heeh, semeleh ngono ya, Nduk. Nggih. Nah iya, mula awakmu saya lemu mergo pancen pikirane ra tau abot. Mboten, Pak, mboten ngoten, Pak. Piye? Mergo saiki Winong pun enten pasangane ngoten lho, Pak. Sopo? Sopo? Oh, ngerti aku. KWN to. KWN. Nggih, blangkon kliwir to. Pokoke sing nganggo blangkon Ah, iya. kliwir. Tetangga 26 petuk neh. Oh. Angel digoleki kuwi sok. Ayo. Mergo nganggo Bawane sing umum bae, sing kabeh iso pangkur. Ayo, coba kaya apa? Nggih. Niki napa to, Pak? Ya engko ninggal Kembang- katresnan. Walah. Nggih. Apa, Nong? Kangen Sembarang manut kowe. tanpa upama. Boleh. Ya. Nggih, Pak. Oke. Ya. Ya, Nang. Coba kaya apa? Winong Nawangse. Kangenku tanpa upama. Nano nano. Mung sliramu kang dadi telenging ati. Hup, Mbak Birgita Ayu. Ya. Wos lawas anggonku nunggu nanging hamong leledha. Nano nano. Iya, Bir. Ngeling ana rikala jaman kepungkur. Oh, Winong. Sliramu. Sliramu nate ngendika. Bareng berdua. Ya. Tresna lair trusing batin. Nah, tembang menika ugi kula aturaken dumateng para kadang-kadang caksi lover ingkang raya-raya, ana sing saka Blitar, ana sing saka Laladan Sidokare dan lain sebagainya ingkang kepareng nusul karo awake dhewe ya. Mboten katalumpen Pak Waris Sugiono tebih saking Surabaya, Pak Jono sekalian garwa tebih saking Surabaya nusul wonten ing Nganjuk. Mongko sok tanggal 2 November awake dhewe ya sowan ana ing UNER, kampus UNER Surabaya. Dies Natalis. Kaya ngono kuwi. Yo diaturake Mbak Birgita dan juga Mbak Winong Nawangse ninggal katresnan saking Kendang. Monggo Mas Noval. Yo. Hoi. Berdua. Mbak Birgita dan juga Mbak Winong Nawangsih. Iya. Sinden-sinden Madangkara dasare tuwajuh panembahe marang Gusti sekolah ora keter yen pacaran trima dikipatake. Ayo. Mula kaya Mbak Birgita iki direwangi ngontrak dhewe iki men ora diganggu dening pacare. Ayo. Tamu wong lanang ora oleh mlebu. Lawang ditutup krekep terus metu cendela. Ayo, terima kasih. Has bocah-bocah. Yo, saiki terakhir genduk Niken Salindri coba diaturake untuk menghibur warga masyarakat Kepanjen lan ugi sedaya kemawon malimbar ngantos Pace ngantos ing Nganjuk lan ugi ingkang kepareng mirsani lumantar Kuntadi Channel, channelipun Jodipati Pak Utis, sedaya kemawon sugeng nglaras salam budaya. Ayo. Lestari Ken Niken. Ayo coba nggih. Kagem penggemaripun Bu Kesi sabar sawetawis mangke pamundhutipun Mbah Lurah ngesake kutut manggung kula aturaken wonten ing goro-goro sing pas wektune. Ayo. Genduk Niken Salindri. Jan. Mik yo nggo dhewe. Ayo, pancen yo golek penake kok. Rego piro? Rego piro ngene? Niki mike Madangkara, Pak. Apa ya? Apa ya, Om? Apa? Nggih, lek mik kula mboten kula beto damel benjing. Oh, eman-eman ngono batune ya. Nggih, mboten anu dicangking teng Mayangkara mik kula. Niki wae mboten kula beto. Ora nek anu cadangan mik sing rego-rego 150 juta apa piro ngono? Enten, Pak. Mike kathah. Ndang nggih didamel teng Mayangkara. Oh, pentas. Nggih. Budal dhisik. Wah, iya coba kaya apa. Lah, engko ketoke piye ngangge mik Madangkara ketoke piye? Oh, mboten, Pak, mboten, Pak. Ora ganggu suara dan karaktermu toh? Aman toh? Mik mahal atau tidak mahal itu tergantung dari suara kita. Oh. Nek wis suarane asline apik arep nggawe mik sing model piye ae sing rega 50.000 ya panggah apik. Lho kuwi lho, rungokno kuwi sinden-sinden Madangkara rungokno. Mik ora kudu larang-larang ya ta. Nggih, mangkane kula mboten tumbas mik sing larang-larang to, Pak. Iya. Cukup 100 juta mawon pun cukup bagi kula. Piye? Lah kuwi mikmu iso nggih tuku gamelan malah ora ayo. Nggih, ning wesi ayo. Lho, gamelan saiki ora ngerti to, Nduk. Nek sampeyan gelem tuku sing kualitas ngene iki, sak M luwih lho, Nduk, regane ngene iki, Nduk. Pila to, Pak? Mergo saiki kaya prunggu ngene iki wis angel golekane. Timahe timah khusus jaman biyen, saiki sing wis larang. Niki jenengan mboten enten cita-cita ngedol gamelan to, Pak? Maksudmu piye? Lek tak dol piye terusan? Mengke kula tumbase, ngoten lho. Iki wis dudu aku. Sing duwe hak dudu aku. Iki wis tak kene karo mbokmu Bu Kesi, biyen tak kenduk. Anake jenengan mawon apa pripun, Pak? Hah? Sapa? Rambu to. Kae malah dadi bos jaranan padha kuwi karo kowe. Sing duwe jaranan cari tok. Seperangkat Jaranan serta barongan. Ayo, barongan beserta dengan pecutnya. Ayo. Ngono kuwi ngo. Yo, lestari ya, Nduk. Niken Salindri coba kaya apa. Sing nderekne Mbak Putri iki mau. Ndi Mbak Putri? Nggih, Mbak Putri, enten Bude. Nggih. Niki Bude kula, terus enten Mas Rijal. Pun lairan buke? Dereng. Dereng nggih. Ketingale kok bulan niki, Pak. Bulan iki nggih. Nggih, bulan niki. Oke. Engko dikabari lho Bapak ya. Teng napa, Pak? Lho, Umi iki duwe adik wedok sing jenenge aku mbiyen. Oh. Tak jenenge Pandam sapa, Om? Pandam Pandom ing katresnan apa sapa? Pandam Tri Maharani ngono Yang kuwi. artinya? Pandam itu adalah keindahan yang berupa api yang penuh dengan semangat. Pandam iki napa mboten godhong to, Pak? Heh? Godhong pandam sing damel segong. Kae jenenge pandan. Oh, pandan. Pandan ini napa mboten kewan? Kewan apa? Kewan lucu. Kae jenenge panda. Oh, panda. Apa neh ayo. Wis, Pak. Ah iya, bocah ya pinter banyol ayo. Niku jaler napa estri? Sing ndi? Pandam niku. Ya putri no. Oh, Pak, Putri. Pandam. Wis di USG calone adimu lanang apa wedok? Cewek, Pak. Oh, cewek. Nggih, kula sedih asine. Duwe adik cewek kok sedih. Kabeh-kabeh kok wedok. Nisa wedok, kula wedok. Sing terakhir niki nggih badene wedok. Lho, aja kaya ngono kuwi. Sampeyan kuwi ya yen diberi anugerah kodrat dari Tuhan wedok, pasti ada hal-hal yang positif dan juga bermanfaat. Lah, nek wedok kabeh iki lho, Pak, pamane kula tumbas klambi. Lah liya-liyane nggih melok meri lho, Pak. Ya ditukokne wong nyatane mampu kok ya. Ya, Pak. Kaya Bu Kesi pas lahire rambu karo rangkung, bah mesakne lho, Nduk. Wih, jam 09.00 bengi ngeden, ora metu-metu.